Bapak Ibu lan para sedulur kinasih, kembang jati kembang pelem, mugi berkah dalam Gusti tansah agawe tentrem. Lan mugi-mugi kanthi katentreman menika kita saged nglampahi gesang dinten menika lan salajengipun kanthi mbangun relasi ingkang sae kalian Gusti. Lan relasi kalian dunia menika ugi kangge srana sansaya caket manunggil kalian Gusti. Para leluhur jaman rumiyin paring pitedah dumateng kula panjenengan, sak bejo bejane wong sing lali luwih bejo wong sing eling lan waspada. Tentu prinsip gesangipun para leluhur menika saged dados inspirasi kangge kula panjenengan bilih gesang ing alam donya menika ampun ngantos lali. Lali marang jati dirine awake dhewe, lali marang brayate, lali marang pasrawungane, lali marang pranatan-pranatan gesang ingkang kedah kula panjenengan suyuti wonten ing gesang menika. Mila eling lan waspada menika dados srana bilih kula panjenengan anggenipun gesang menika panci kedah tansah lumampah miterat paugeran-paugeraning gesang. Supados menapa? Supados kula panjenengan ing sak mangke estu saged gayuh gesang luhur, gesang sejati. Injih menika manunggiling kawula kalian Gusti. Manunggiling kawula kalian Gusti menika sejatosipun nggih mlebu swarga. Anganti prinsip eling lan waspada awakipun piyambak kaajak supados anggenipun nglampahi gesang menika eling kalian Gusti. Dadi saben dina ana ing situasi menapa kemawon awake dhewe kudu eling yen Gusti tansah manunggil ana ing uripe awake dhewe. Mila saben-saben misa awake dhewe tansah nampi salam wonten ing pambukaning ekaristi Gusti manunggalo kalian kula sadaya. Nah mugi-mugi kanthi uluk salam menika awakipun piyambak tansah eling bilih Gusti tansah nunggil gesang kita. Saengga anggenipun kita nglampahi gesang menika ugi kanthi sak sae-saenipun. Kados yen awakipun piyambak menika nampi tamu agung nggih, utawi yen ditenggani tamu agung. Biasane kan terus ya ora sak kepenake. Le macak ya sing apik, le busana ya sing apik, sikape ya mesti apik. Lengguyuwe sok-sok ya kudu ditata. Nek biasane karo kancane dhewe cuwawaan ning mergo ana tamu agung, terus lengguyu ya digawe sing cantik. Nah, yen awake dhewe eling bilih Gusti tansah nenggani awake dhewe, kudune awake dhewe anggone nglakoni urip iki ya sak sae-saenipun. Lan waspada. Waspada menika kalian donya menika. Dadi yen wau eling menika sacara vertikal kalian Gusti, waspada menika sacara horizontal. Awake dhewe karo donya iki. Kenging menapa waspada? Supados awakipun piyambak ugi ampun ngantos kagodha utawa dumawah ing panggodha. Mergone donya iki ya sok-sok nggodha awake dhewe nggih. Yen awake dhewe mung nuruti donya, nuruti raga, kuwi lali karo Gusti. Menika miterat kula dados sesanti, dados prinsip ingkang sae kangge nglampahi gesang saben dinten gegulang iman kapitadosan, ngobaraken pengajeng-ajeng lan katresnan ing arsa dalem Gusti lan sesami. Kenging menapa kula matur mekaten awit ing dinten menika Gusti tasih nglajengaken anggenipun paring gambaran bab kratoning swarga
yen dinten-dinten kapengker kratoning swarga menika diumpamake gandum kalian serompot utawi ragi kalian wiji sesawi. Nah, dinten menika Gusti Yesus paring gambaran kratoning swarga menika kados jolo. Jolo sing gede banget ning yo rengket banget bolongane. Yen basa Indonesia menika pukat sing ginjolo wonten segoro. Mila monggo kita pirengaken rumiyin sabdo dalem Gusti ing dinten menika saking Injil Matius bab 13 ayat 27 ngantos dumugi 53. Nalika semono Gusti Yesus ngandika marang wong akeh mengkene, kratoning swarga iku kaya umpamane jala sing ditibakake ing sagara kanggo jala iwak warna-warna. Samangsa wis kebak, jala mau ditarik lan ana ing daratan, iwak-iwake dipilih. Sing becik diwadahi, sing ala dibuang. Ya mengkono iku bakal kelakone ing tembe ing dina pungkasan. Para malaikat bakal tumandang milah-milah wong-wong duraka karo wong-wong utama. Wong duraka bakal dicemplungake ing perapen lan ing kono bakal ana tangis lan keroting untu. Apa kowe nyandak kabeh iki? Atur wangsulane, "Injih, mangertos." Gusti nuli ngandikani, "Mulane ahli kitab sing wasis bab kratoning swarga iku kaya umpamane bapa sing ndudah bandane ngetokake sing lawas lan sing anyar." Sawuse ngandikake pasemon-pasemon mau, Gusti banjur tindak saka papan kono. Mekaten Injil dalem Gusti. Bapak Ibu lan para sedulur kabeh, kratoning swarga digambarake Gusti Yesus kados jala ingkang kagem jala iwak-iwak werna-werna, ya saka cilik ngasik gedhe maneka warni. Menika nggambaraken bilih kratoning swarga ing sakmangke dikersakake Gusti bisa njolo awake dhewe kabeh sapa wae. Ora mawang agamane apa, ora mawang budayane apa, ora mawang golongane apa, ora mawang partene apa lan liyane. Kabeh dikersakake kejolo. Nanging ing sakmangke yen pun diseret neng daratan, terus gek dipilih kalih para malaikat. Nah menika pengadilan pungkasan. Ana ing pengadilan pungkasan mangke, wong-wong sing duraka dipisahake karo wong-wong sing utama. Orang jahat dipisahkan dengan orang benar. Wong sing duraka diuncalke ana ing prapen. Ing ngriku mangke wontene mung tangis lan keroting untu. Nah, tangis kalian keroting untu menika lambang penyesalan, lambang getun. Dadi wis gebacut diuncalke rono lagi nembe getun. Kok aku mbiyen ora ngene to, kok aku mbiyen ora ngono to. Saiki nasibe kok malah kaya ngene. Nah, menika wonten ing kitab suci dipun pralambangaken kalian tangis lan keroting untu, getun. Nanging tiang-tiang utama menika mangke dikersakake Gusti nampi kabegjan langgeng nunggil kalian Gusti ing swarga. Nah, kanthi gegambaran pengadilan pungkasan ingkang mekaten temtu kemawon ingkang sae awake dhewe ing donya iki kudu nyaweske awake dhewe supaya aja ngasik awake dhewe dadi golongane wong duraka sing diuncalke ana ing prapen. Aja ngasik awake dhewe tembe mburine mengko getun. Nah, mila yen awakipun piyambak nyawang
diri pribadi, apa aku wis dadi wong utama, apa aku isih dadi wong duraka. Yang ditulis nggon rapot kaya bocah sekolah nggih, bijiku dadi wong utama ki pira? Bijiku dadi wong duraka ki pira? Akeh irenge apa akeh abange? Nah menika saged kagem refleksi, kagem nglimbang-limbang gesang kula panjenengan sami, oh aku ki wis apik durung ta uripku kanggo awakku dhewe, kanggo brayatku, kanggo gerejaku, kanggo masyarakatku. Uripku ki wis migunani durung? Apa seprono seprene iki uripku ya mung kanggo awakku dhewe, kanggo butuhku dhewe, kanggo senengku dhewe? Nah, lumantar wawasan Injil dinten menika kula panjenengan kaajak supados estu anggenipun bangun gesang ing alam dunya iki, nglampahi gesang saben dinane ora mung kanggo dina iki wae. Aku saiki pengine dolan, wis pokok men dolan. Aku saiki pengine nyambut gawe, wis pokok men nyambut gawe. Dilalah dina iki ana kesempatan nyolong, wah terus nyolong. Dina iki kesempatan iso ngrumpi terus ngrumpi. Dina iki kesempatan kanggo tumindak piyolo terus tumindak piyolo. Nah menika gegambaran tiang-tiang sing mikir uripe mung kanggo saiki, ora mikir kanggo tembe mburi sok mben, kanggo nyawisake dina pungkasan, dina pengadilan pungkasan. Mila yen kula gathukaken kalian sesanti sak bejo-bejane wong sing lali, luweh bejo wong sing eling lan waspada. Mila awakipun piyambak katimbalan supados tetep eling lan waspada. Kuwi sing bejo. Aja ngasih awake dhewe nggadahi pemanggih, oh sing bejo kuwi wong sing lali. Biasane menika nek utang nggih, nek ditagih kuwi lali nek duwe utang. Tawa yen duwe janji biasane ya lali. Oh, iki mau rapat to? Wah, lali aku. Nah, rumangsa ora salah terusan. Lan contoh-contoh sana nggih, ning sak bejo-bejane wong sing lali tetep isih luwih bejo wong sing eling lan waspada. Mergane apa? Wong sing eling lan waspada menika mratelakaken bilih gesangipun. Saben dina tansah eling dumateng Gusti, tansah waspada dumateng donya menika saengga gesangipun kabangun ngener dumateng pranatan-pranatan dalem Gusti. Lan sedaya ingkang kadonyan, ya pasrawungane awake dhewe, ya pakaryane awake dhewe lan maneka warni sing kadonyan iki kanggo srana gayuh panunggilan kalian Gusti. Gayuh dalan lurus nuju dumateng Gusti. Nah, yen awake dhewe sampun mekaten sok emben yen wayahe dijolo kalian Gusti, nah awake dhewe tinemu dadi iwak sing becik. Mila sabdo dalem Gusti dina iki bisa dadi pepeling tumrap kula panjenengan anggenipun nglampahi gesang utama kanthi setya ing donya menika. Samangsa wis kebak jala mau ditarik lan ana ing daratan iwak-iwake dipilih. Sing becik diwadahi, sing ala dibuang. Ya mangkono iku bakal kelakone ing tembe ing dina pungkasan. Para malaikat bakal tumandang milah-milah wong-wong duraka karo wong-wong utama. Wong duraka bakal dicemplungake ing perapen lan ing kono bakal ana tangis lan keroting untu. Mila kita tansah nyuwun ing ngarsa dalem Gusti, mugi-mugi yang Roh Suci tansah adamel gesang kita tinarbuka dumateng Gusti piyambak, dumateng dawuh-dawuh dalem saengga gesang kita estu ngestoaken menapa ingkang dados tuntunan dalem Gusti. Lan mugi-mugi saben dinten awakipun piyambak saged migunakaken gesang menika, migunakaken sedaya peparing dalem Gusti ingkang kita gadahi,
kagem mulyakaken asma dalem Gusti lan ngabdi mring sesami. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.